Alhamdulillah niki ganjaran kula lebih gede nih mergi dizalimi. Nah kula niki betul penderek spesial nih. Niku tahu umure 71 tapi yo kawin. Dados ngeten nggih niki karena kula kadung dilemke mujib jare alim dadi semenisan ngetokno alim. Wow, Gus Nadim ngendikan wow sedekah ning yatim piatu iki model riak Gus, riak sing apik kata saya kene. Perdebatan ahli fikih tentang qabul nikah sing bismillah alhamdulillah niku nggih kathah. Sing darani sah niku nggih kathah, sing darani boten sah nggih kathah. Tapi Ustaz Ali kula omongi, kowe nek duwe santri diceluk, "Zif nazif." Terus jawabnya meni bismillah alhamdulillah salat terus lagi meninggi kowe mangkel ta ora. Terus niki mboten sak fikih-fikihan kowe di santri diceluk. Zif nazif rene terus bismillah alhamdulillah wassalatu nembe meninggi. Kira-kira iku jenis santri nurut apa ahli wirid? Terus biasanya perdebatan fikih kalau melihat seperti itu kayak kalam sing mboten muttasil. Tapi kata juga sing darani seperti itu tuh tidak apa-apa. Semak kalau ngomong gitu, aku kawin mino ya kawin terakhir. Sing mujma' alaih walah rasa resiko. Gue sing apa? Mujma' alaih. Terus niki kalau cerita, kalau ingin dibetani naskah Kiai Soleh. Kalau niku gada naskah kathah termasuk naskahipun Kiai Soleh, naskahipun Raden Asnawi, naskahipun buyut-buyut. Terus kalau nak angsal cerita. Kulo niku ngundang Mas Nadif dikono apa pokoke kalah lah. Ngangge Banafe nggih kalah mergi kulo niku buyut kulo niku namine Hafsah niku binti Maksum bin Soleh bin Asnawi sepuh. Keluarga mriki berarti kinten-kinten nggih Raden Asnawi, terus Mbah Hasanan, terus Mbah Yusofiah, Mbah Asnawi sepuh. Terus kulo nak kalah umur atau kalah nasab nggih, kompetisine teng ilmu mawon. Ketoke luwe. Kersane. Ketoke kok pernah wis ketoke kalah, tapi nyatane buyut kula Mbah Pah terakhir sing manggil damaran namine Mbah Pah niku wasiate teng kula. Kados pun dikompetisikan. Kula cerita nggih masalah naskah. Riyen Kiai Amin termasuk sedanten lah keluarga mriki Kiai Soleh, Kiai Mujib sedanten. Riyen niku ada era kula niku menangi naskah-naskah kuno. Teng perdebatan menyangkut kentong. Kalau niku ada kitab Al-Jasus fi Tahrimin Nakus. Niku Kiai Hasim Asy'ari niku ngaramaken kentong. Kiai Fakih Mas Kumambang niku ngangsalaken kentong. Terus niki cerita ya karena teng mriki Kiai Soleh nabel gelar utawi damel manakib pendiri NU termasuk sing damel ya mriki NU Nahdlatul Ulama niku riyen jenenge tok wae debat. Nahdlah iku masdar marrah. Ono wis nggugat Mbah Hasim mestine nuhudul ulama. Ono sing kurang penggawean ngoten. Dadi wong iku mesti mari debat. Misale kula qabul nikah kok muni alhamdulillah wiridan kok ora oleh. Dadi ribet kita ku wiridan kok gak oleh. Tapi kok ana sing kalam ajnabi kok diolehno ribet kan. Pokoke kena fikih niku ribet. Kiai kok diundang iku Nasrul Ilmi. Ribet. Entuk wae khilah niku. Dadi yang sakniki pun kados Abu Nawas sedanten. Ana udan dene melayu. Abu Nawas udan rahmat kok melayu sangka rahmat. Lah timbang idak rahmat. Kok nek mboten melayu malah idak rahmat. Kula tak cerita. Terus riyen Nabi itu rembukan. Piye carane ngertekno wong nek iki wektu salat. Terus dijawab. Damel jaros semacam salatil jaros semacam kentong lah. Nak koyo wong Nasrani. Terus damel trompet albu rak koyok wong Yahudi. Terus nganggo geni rak koyok wong Majusi. Terus ada sahabat lari-lari cerita dia mimpi ketemu orang yang diajari adzan. Kemudian jadilah adzan. Jadi adzan itu berangkat dari
harame kentong, harame buk, trompet, harame api. Sehingga dari dohirnya hadis ini, Mbah Hasyim berpikir kentong itu haram. Niku kula mau piyambak al-jasus antahrimin nagus. Tapi Ki Fakih Mas Kumambang niku seangkatan beliau sama-sama ngaji Mbah Mahfud. Terus kula yakin riyen Raden Asnawi itu seniornya Mbah Hasyim. Nanti kula hitung Syekh Nawawi wafat itu Syekh Mahfud Atur Musi umur 29 tahun. Jadi kalau orang menangi Syekh Nawawi itu tidak mungkin muridnya Syekh Mahfud, apalagi muridnya Mbah Hasyim. Berarti Raden Asnawi pasti asan nungin mesti lebih sepuh ketimbang Mbah Hasyim. Mulane barokah lebih sepuh NU Kudus itu ya rapati nurut NU Jombang menggunakane ngono. Terus niki ora pati nurut sebabe loro, ana sebabe sepuh alim, ana sebabe balelo. Dadi terus niku wong ra nurut itu sebabe kalih. A'lamu minhu atau asannu minhu utawa ya wow. Akhirnya Ki Fakih niku dawuh kula nggih maca kitab karangane Ki Fakih jenenge Hazruus. Hazruus iku menggeleng-gelengkan kepala mergo kok ana fatwa haram. Nah itu ternyata Mbah Fakih oleh cara berpikir sederhana. Kentong ning Jawa iku gak mirip milike Rasroni, ana banjir ya kentong, ana maling ya kentong. Jadi kentong itu ya biasa wae napa? Ora identik ambek panggilan ibadah agama tertentu. Mergo ana banjir ya kentong, ana maling ya terus ya ning pos kampling elek. Dadi pondok kula Mas Nadiem nganti saiki ana kentong, tapi elek. Satu-satunya ben gak mirip ya elek iku. Mergo sing ning tempat-tempat tertentu ibadah tertentu ora apik larang. Atau pondok kula ora elek. Lah barokah elek iku mboten mirip. Akhirnya cerita riyen Mbah Dimyati niku badhe disuwani Mbah Hasyim. Mbah Dimyati adikipun Mbah Mahfud Pondok Termas. Karena yang mau rawuh Mbah Hasyim santrine kon delikno kentong, delikno beduk. Bareng beduk didelikno kabeh Mbah Hasyim rawuh, sak mazhab aku mergo masjide mboten enten beduk mboten kentong. Lha ana santri matur. Apa, Jong? Mpun beduk mesti delikno sedanten. Itu sudah ada Mbah Hasyim. Jadi Mbah Hasyim gak sido GR, jebule dibodoni maksudnya. Sawangane tok manut jebule akal-akalan apa? Tapi niki cerita terus di NU atau di tradisi ulama. Sebenarnya tidak hanya tradisi NU, tradisi ulama. Perdebatan ilmiah itu nggak akan pernah selesai yang sifatnya sosial karena apa ya? Ma'rodan lil titaghayyur sosial itu bisa rubah-rubah. Makanya terus Ki Sahal nekuni usul fikih, kula piyambak gitu termasuk orang yang nekuni usul fikih, nekuni qawaidul fikih. Itu nanti kula nu sinau kitab namanya Mukhtasarul Muzani. Niku Imam Syafi'i gitu dikontrol oleh mazhab Al-Muzani. Padahal piyambak ini muridnya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i piyambak ngendikan yo ngeper. Dados setelah jadi Fathul Mu'in itu karena sudah satu jalur. Niki ngurmati Ki Mujib, kadung darani ngalim dadi menisan, kadung menisan. Ya wow, kados wae lho kabul nikah. Saiki misalnya nyeluk santri, cung rene cung, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dalem Pak Yai. Kowe nganggep santri ngono iku capek apa elek? Diarani capek muni daleme kok sik suwene. Diarani elek wong wiridan kok barani elek. Dadi ngono iku semulane terus debat ulama iki kalam ajnabi ta ora. Lah wong mukmin muni wiridan kok barani kalam ajnabi. Ya, tapi pertanyaannya wong angkah tukang jawab alhamdulillah. Terus piye? Ya ribet kan? Daripada ribet terus baleni. Wong ora mesti payu meneh baleni. Dan saya niki muridé Mbah Madun, muridé Mbah Makhrus nggih kondang, nak guru-gurune kondang. Nek iso ngandel awake ya ngandel gurune kan modele saniki. Mulane Mas Nadib gak ngandel awake ngandel bae. Ketok awake dhewe ra ngangkat yo, angger kenalan wong, putu Mbak Asnawi. Putu Mbak Soleh. Nak kula wis ra perlu ngono iku. Bae wis gowa jangkut ngalor gitu. Tapi mboten napa-napa gak ada mbah. Nah ning kajen mantu Mbah Nafek, putu Mbah Dola, aduh. Ribet.
Tapi ngoten niku sae, sawangane sombong jebule niate syukur ya ribet kan kita ndak gak roh. Atine wong mboten roh. Kariyen Abdul Hasan Asyadzili masyhur. Nak pakaian mewah, kendaraane mewah. Ditakoki jenengan ulama kok mewah ngono. Ben gak ngemis halus. Masyhur. Maksudnya nak sampean tawadhu, iya nak darani tawadhu, nak darani teraklar mulai, nak rung disangoni. Ono kiai terlalu maca elek dolan Gus nanti pikirane mesti iki kelar mulai ta ora. Terus usul fikih itu berkembangnya luas sekali, masyhur itu. Pertama Imam Syafi'i itu benci orang kiai lah yang berpenampilan kaya. Ini kalau bolak-balik cerita bareng sowan Imam Malik, beliau itu gayanya kaya raya. Setelah gitu iskal rongbar kan ngaji Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani nak ngitung duit, ngitung emas teng meja tamu. Tambah iskal iki kiai ku kedunya. Masyhur itu sudah ngendikan. Ajib tamin hada, kamu kagum ini aneh. Nggih jenengan wong alim kok seneng dunya. Ya wis dunya ben digo fasik, ben digo demenan, ben digo upyuk, digo mboten jenengan mawon sing saleh sing sugih mawon. Berarti wong alim mulai sugih. Nggih. Semenjak iku rubah Imam Syafi'i cara berpikir ora men marat sing dikampanyakno. Tapi terus kebablas kampanye al-Islam ya lu ala ya ala. Sampai jare Imam Syafi'i wong kelar tuku Alphard kono Pak Keri tuwa haram. Cara Imam Syafi'i. Iso gawe omah gedung kok gedhek haram. Sudah dindilah gara-gara korban fatwane Muhammad bin Hasan apa? Asyik. Jadi ilmu itu ngalami problem. Tapi itu pun ya akhirnya diolah lagi oleh Imam Ahmad. Wong nambah dunya akeh iku nambah hisab. Wong nambah hisab kok cerdas ya goblok. Nah, tapi wong iku nek ora di dunya posisine ku nampa ora ngekeki. Wong nampa mbek ngekeki dhuwur sing ngekeki. Akhirnya Ashabu Syafi'i semeneng mbok sing bener. Itu ilmu sosial. Ilmu sosial itu batasannya enggak pernah jelas. Sehingga fikih itu enggak khilaf, enggak bisa. Di ranah sosialnya, saya ulang lagi di ranah sosialnya. Makanya tadi intubdu sodakot fan imahi. Misalnya orang ono sodakot sing rodok-rodok riak ngono iku terus ngapi iktidak iku sapa? Sing ngapi anut iku sapa? Misalnya kuwabe wong medhit bersembunyi, nak amale iku ikhfa. Kowe ta ora tau sedekah. Oh, ora ana wong roh. Tutup negara iki. Mergo kabeh ngeklaim ibadah iku ikhfa. Tapi misalnya kabeh riya ya ribet. Akhirnya Quran setengah-tengah intubtu sedekah wa ni'mahi wa intukhuha wa tutuhal fuqara fa huwa khair lakum. Ngaku alim nggih ngoten kula bolak-balik tak omong yo. Wong nak ana ngaku alim jare sombong. Padahal dokter spesialis dokter gigi gak sombong. Spesialis jantung gak sombong. Padahal tanpa ditulis kan ndak tahu. Mulane kalau ini pondok ra ono takok fikih opo, perkarane men lunga ya omahe gak ono tulisane. Sakjane tulis ya ahli fikih medium. Itu tulis ya. Ahli takrib medium. Anda iskal fikih hubungi kami. Jadi jelas ini orang mau cari dokter kandungan gampang. Bahkan cari bar gampang, cari niklab gampang. Ini cari ahli fikih susah karena enggak ditulis. Jadi mulai seneng kalau bebas nanti macak ngeten iki seneng. Jadi ini maklumat bahwa ini mufti alumni Al-Azhar. Kedah harus diumumkan. Abdul Hasan Asyadzili itu nate fatwa ketika ditanya bagaimana hukumnya amal sirri, amal rahasia. Kata Abdul Hasan Asyadzili, gak saiki wayahe iklan afdalu minas sirri. Ngamal terkenal itu luwih apik timbang sirri. Fa innahum a'lanu bi ma'asihim fa'alinu bi ta'atikum. Mereka sudah memaklumatkan kalau maksiat. Dhisik wong ape zina iku isin, ning tempat nakal iku isin. Maksiate dhisik yo sirri, sehingga ibadahe kudu sirri. Saiki maksiate alaniyah, taate sirriyah. Yo akhire donya samane bek maksiat. Lha kula di kanca musyawarah nganti saiki dadi kiai kula ku mangkel nganti saiki. Nganti serius dua berbar musyawarah kulon debat mek Gus Sofur. Aku sakjane iso tapi gue jaga tawaduk ben Gus Sofur sing ngendikan. Ben Gus Bae sing nganti saiki dadi kiai. Nak iskal hukum nispun kula Mas. Gus sakjane kula nggih saged nggih jaga tawaduk tanglet jenengan. Nganti saiki cok kurang ajar iku. Gus sakjane kula niku saged nggih jaga tawaduk tanglet jenengan. Ribet. Artinya masalah sosial itu gak ada batasannya.
Makanya Hasan Asyadzili merubah fatwa. Coba kalau semua alumni pondok ngumumkan ahli Quran, saya hafid 2 juz. Nah sekedar setoran juz amma bisa. Orang itu bisa konsultasi. Saya ngaji takrib, khatam 2 kali, jeblong, ditulis saja. Sehingga nanti orang itu tahu. Nah aku ya tulis Fathul Wahab misalnya, itu tulis. Orang niat sombong, niat supaya mempermudah yang ingin mengambil manfaat. Kulo nu nate pas bojo kula hamil kula jek merantau ning Jogja, wong mlaku-mlaku mesti golek tulisan bidan. Saya ngomong ning santri saya minimal nyari 5. Di sitok tutup sitok ono lah. Dan itu nyata ketika pas sampai lahir sudah cari bidan ini enggak ada ini karena alamat sudah tertulis. Terdata. Lho misalnya tayu ngono kan enak. Fakir untuk melenceng tak kok Mas Nadib sing rodok lurus tak kok abai setengah lurus setengah melenceng tak kok pasir kan ada kan ukuran. Lah ini enggak ada yang nulis gayane ikhfa kabeh bebo koyo tawadhu padahal yo kadang ora iso tenan. Jadi cobalah dipikir bahwa wong pangeran mawon ngendikan kuntu kanzan makhfiyan fa aradtu an a'rafa fa khalaqtul khalqa liya'rifuni. Aku dadi pangeran tanpa makhluk ya wis pangeran. Tapi sawangane kok ora ono sing kenal. Akhirnya Allah gawe makhluk liya'rifuni supaya mereka tahu nek aku iku pangeran. Makanya sering dimulai iklamu. Lho kula niku seneng terkenal alim seneng ora krana niat sombong. Sing seneng ben niru alim, sing seneng ben hasud, ben kakuati ape mutolak kaya aku. Tapi orang niat sombong enggak. Dulu Imam Nawawi ketika digugat nyarai kitab tambah rondok salah sidik-sidik. Imam Nawawi ge menuso, dia itu dapat nuskhotin sakimah. Iku ya ditegur. Lu ngamuk tenan. Atuna ziunani wa qad talatu arba'amiati marrah. Kowe kok bantah aku wis tak waca ping 400. Kitab iki wis tak waca ping bareng dielingno jebule nuskhah yang beliau pegang itu nuskhotin sakimah. Nuskhah iku rada error. Wis sinau meneh. Mulane kathah wa fi nuskhotin iki gerupet riyen ku perdebatan iki biasa mergo wau. Mereka kadung a'lanu bima asih. Mereka kadung mempertontonkan maksiat mereka. Maka fa'alinu bito'atikum. Kamu kalau to'at harus dipertontonkan. Karena itu satu-satunya cara zuhuru to'at alal ma'asi. Padahal agama ini diantara targetnya liyuzhirahu alad dini. Harus zuhur, harus muncul. Makanya wong ngetokno alime ku yo ana pembenarane. Idza zuharatil bida'u wal fitanu sebagian riwayat ditambahi wasubba ashabi. Iku fal yuzhiril alimu ilmahu. Orang alim harus memperlihatkan kalau dia seorang alim. Yang tidak fa'id wa illa fa'alilanatu wa. Jadi sing ora ngetokno ngalime malah kena. Coba. Karena tadi wong ape ngaji iku, Dik. Ngaji mbek sapa ndekne ora ngaku ngalim. Kalau semua orang gitu terus wong ape ngaji mbek sapa? Sampeyan bisa sekarang sisa ngaji madzhab. Kulo nate sinau madzhab, gadah majmuk, gadah sarai. Yo nate kula sinauni tenan. Tapi ra keduren sampeyan ngaji madzhab kita iki misale. Yo tak sinauni tenan nak debate ulama kita pelajari tenan. Kula bola-balik cerita. Ulama nak debat itu nak kenemenen kadang nganti kok cah cilik. Perkarane logika yang dibangun itu sudah logika sosial. Misalnya ngeten nggih contoh paling masyhur. Nggih saya ulang lagi contoh paling masyhur. Dulu itu enggak kebayang ada nyolati mayit jenazah di belakang. Ning dinggon salat mayit jenazah kok ngarep. Tapi ono ulama sing usil. Innal janazata laisat bimanzilatil imam. Mung jenazah ora imam kok wajib kok ngarep alasane opo? Ya cangkem elek tapi gak mikir kan akhirnya iya. Ora imam kok wajib kok ngarep. Ya tapi umumnya wis ngono paling bener kan alasannya umumnya wis ngono. Tapi dibanten lah salat ghaib. Oleh gak wong tayu nyolati wong mati wong Surabaya. Iku ngarepe ta gurine. Ngarepe apa gurine? Gurine kan wong tayu nyolati ghaib wong ngarepe apa gurine? Gurine. Tapi misalnya sampean saiki salat jenazah, mayite hadira. Mbok dak kok guri ke nyolati ning kene, tutup gak ke dadi kiai? Tutup. Tapi barokah fikih itu masuk ke ra cocok. Aku lah yang menyarankan sampean cocok kula. Arab Saudi ketika badhe peristiwa dulu penembakan itu, jenazah saniki tetap di kamar mayit, mboten dibawa ke dekat Ka'bah karena dulu masyhur itu. Pura-pura jenazah ternyata apa? Penembakan dulu itu.
Jadi fikih kowe cocok ra cocok, ilmu itu harus kamu dengar. Kula lah yo ora cocok, misalnya kula teng omah kula nggih, teng kampung kula nak salat jenazah kok ngarep. Tapi misalnya suatu saat ana kejadian kudu nggo guri, kowe yo ora usah iskal, berarti ngajimu ra hatam. Tapi yo paling banter ya mau komentar gak umum. Ya sudah begitu. Karena fikih ini apa ya? Fikih sing pun boten usul lah, boten pokok-pokok niku perdebatannya itu pasti seperti itu. Seorang lagi perdebatannya pasti seperti itu. Kalau ngaji mahali, ngaji muhadzab, kalau riyen ngaji bangun jamul jawame. Niku riyen murid-murid itu udah ngaku alim be guru niki ditakoki kenapa kayak ngaku alim. Saiki guru, kalau terkenal alim ya seneng, saiki bangun. Orang muridnya bangun suwi kok goblok ngono ya saiki bangun. Dadi ngaku goblok ku tawadhu, tapi kan ya saiki gurumu. Mulai dari bangun, muridku goblok, sing goblok aku tak gurune. Mergo yo isen de murid goblok ku yo. Masuk ke niat tawadhu iku sakake gurumu kan. Jadi kalau suwun dah sakniki pun wayahe berubah cara pandang kados Abdul Hasan Asyadzili. A'linu bi taatikum kama a'lanu bi ma'asihim. Kamu harus memperlihatkan taat kamu karena mereka sudah memperlihatkan kemaksiatan mereka. Ini hebatnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Kalau mau coba banyak hadis, banyak sarahnya. Semua dosa umatku itu diampuni kecuali yang memperlihatkan. Dan termasuk yang salah kata Nabi orang yang malamnya maksiat dan waqat batayasturuhu rabbu sama Allah ditutupi tapi dia pagi-pagi cerita amiltul barihah kada wa kada tadi malam saya melakukan maksiat ini. Padahal cerita maksiat itu dia jujur karena memang maksiat betul. Raine ya potongan maksiat tenan. Tapi misalnya ini contoh maksiat yang ringan-ringan no. Misalnya gue dhisik mondok sekolah ra munggah muhafadzah mardud. Terus cerita anak putumu. Ya anak putumu kan rapal dhisik bapak ya ora. Misalnya kayak jujur, aku dhisik tak setor Quran jemu tolong jus meluntar-meluntir suwe-suwe bosen terus boyong. Anak mengenangiku. Lah kok untuk emak pacaran ibu dhisik cuman sana apa ya ribet kan. Jadi kue kudu pura-pura soleh. Wah. Cung nak modok sing sregep. Quranem kudu lanyah. Lah bapak dhisik yo lanyah niati we layakul hu maksude. Niati we lanyah napa? Lah riyen bapak ambek ibu pacaran ora pacaran. Yo mau kenal kan maksudnya kenal iku kenal sing suwi jenenge pacaran. Dadi sing penting Jawi Imam Ghazali fa inna wa ta'ala yakrahu zuhural ma'asi. Karena Allah tuh gak suka maksiat itu muncul. Dengan kamu cerita maka maksiat ini muncul ke anak kamu, ke cucu kamu, ke komunitas kamu. Dan itu menjadi syariat massal kan. Orang berani maksiat, bapakku ya maksiat, bapakku ya pacaran, bapakku ya goblok, mbahku ya goblok. Malah ning aku goblok ku haram pun ngandel kurang. Senajan to iku nyata. Mergo kok maksudnya anakmu itu terus. Pak kowe dhisik sekolah piye, Pak? Pinter jeng. Mesti pinter yo ngerti nak sekolah ngetan yo mlaku ngetan. Nak kelas 3 yo ora mlebu kelas 5. Lah anakmu bayangno pinter iso maca muin yo alhamdulillah akhirnya anakmu sregep. Mergo maknani pinter iso maca muin padahal maksudnya pinter yo kelas 3 yo munggah mlebu kelas 3 ora mlebu kelas. Tapi nak kowe jujur, Pak kowe dhisik pinter goblok juga aku dhisik. Akhirnya anakmu santai goblok ora apa-apa bapak ya wis goblok. Jadi ora usah ngono, ora usah tawaduk sing senaif itu. Makanya semua umatku dimaafkan kecuali sing ngaku salah. Ya mergo wau, jujur ini akan memunculkan zuhurul ma'asi. Fa in kula lihat teng Ihya. Fa inna wa ta'ala yakrahu zuhurul ma'asi. Karena Allah itu enggak suka munculnya napa maksiat. Semua anak punya legitimasi pacaran gara-gara bapaknya pacaran, punya legitimasi goblok mergo bapaknya yo cerita nak goblok. Wis gobloke nyata iki diceritakno. Kowe kon dadi mutawatir. Wong kowe ra crita wae anak wis yakin. malah cerita. Dan ketika kita baca kitab-kitab tasawuf, Allah itu Ghafur, Allahu Rahman, Allah itu Rahim. Fa inna wa ta'ala yuzhiru manaqibar rajul wa yasturu masalibah. Karena Allah punya sunnah kelebihan seseorang itu dimunculkan, wayas turu ma'ayibah dan kekurangannya itu ditutupin. Sanggep aja kayak ngaku pinter itu bagian songkong ngakoni Allah Rahman Rahim. Delala wong nang kowe alumni kajen. Ora usah diterusno tau ra munggah, tau ngene-ngene delala semua iki alumni kajen, alumni sarah.
Iki putu Mbak Asnawi. Oh ana sing crita putu Mbak Asnawi tapi ora padha blas ora usah diterusno ngono dalah wong ya semua. Ngono. Anggap ae ngelem pangeran. Maksudnya kula kabeh ku anggap ae ngelem pangeran. Mboten iki kula mboten guyon tapi tenanan. Kula mboten saged bayangno kalau semua orang jujur menceritakan kekurangannya. Akhirnya kaya-kaya Allah ku ngekeki donya ku mau penuh kekurangan. Akhirnya wong syukur mbek pangeran iku kurang. Bahkan cara Imam Sawi nak ngendikan hudal lil muttaqin termasuk walau usotal mukminin senajan tau mukmin paling maksiat. Ketika ditanya kenapa begitu, wong sing takwa itu marotib, ada beberapa kelas. Terus dari Imam Sawi fainal mukmin al asiyah tak waca sing detail mergo mangkus gitu. Jadi dari nak nasab wasani mangkusun wanasbuhu zuhar. Fainal mukmina al asiyah itu yattaqi akbahal maasi, yaiku syirik. Wong mukmin sing paling maksiat itu yajtanibu akbahal manhiyat atau akbahal maasi yaiku kufur. Wa ya'malu a'dzamal ma'murat yaiku iman. Sampeyan saiki tak takoki. A'dzamul ma'murat itu apa? Iman. A'dzamul manhiyat kufur atau kafir. Berarti wong mukmin paling fasik lah ini telah sukses melakukan a'dzamal ma'murat yaitu iman dan meninggalkan a'dzamal mungkarat yaitu kufur. Ya wis anggap ae minal mutakin. Ora kowe saleh nyarane daran mutakin sing yastanibu jami'al ma'asi. Wa yaf'alu jami'al ma'murat. Lho iku nabi ku dol-dol. Iku gak mutakin iku apa? Nabi wae aneh. Mboten iki. Mau cerita sing santai-santai mawon, mongsan makome sampean diwalekno ya angel iki. Mau ceritane semuanya ngaku madhabi Abdul Hasan apa? Asyadili. Mergi mun kuat dunia ini bener. Terus kalau gada saat ini kalau gada naskah kata termasuk naskahipun Mbak Soleh. Kalau nu wingi dikirimi naskah kalian Duriya Ki Amir Pekalongan nu sak kerdus. Mulai tulisannya Mbah Mahfud sing napa sing dicetak maupun khotiyah. Kulo gada kuat. Dan rata-rata mereka itu nikmati ilmu. Kalau nanti maca kitab Ithaf. Kitab Ithaf niku ditulis alasane ngarang nganti 14 juz lucu. Aku ngarang iku yo rodok piye wong ulama yo wis ngarang. Tujuan iku mau nglalekno maksiat. Jadi taladzud bid'at mek nglalekno napa? Maksiat. Mergo ngarang iku asik. Kaya kula nu kan nganti sakniki sering sinau iki tersiksa. Iki macane opo? Padahal yo ora ono sing gaji. Iki lafat iki macam. Ngono nak iso yo seneng. Padahal ora ono untunge, tapi paling enggak kan saat itu tarkul maasi. Napa tarkul maasi? Kalau bolak-balik matur, kenapa kiai-kiai sering guyon, Mbak Nafek kajian gak sering guyon. Kau jodoh guyon ku malah bodali limin khusini samwar itarpuhu malayani. Kiai guyon suwengi artinya semuwengi ku gak maksiat. Buat sekali-kali nak santri guyon, mangan terong guyon, anggap baik tarokal ma'asiyah kullaha hadilailah. Oh coba delok santri begane mangan bar mangan turu, itu berarti ra iso ngaji usul fikih. Nak santrimu bar mangan ngorok terus turu, hadza tarokal ma'asiyah. Keren gak? Keren. Dong ya. Senengane usul-udan. Mondok turah-turu. Timbang turah-turu ning omahe, kon ngaji usul fikih kiye ini. Ning usul fikih jelas. Ketika ada hukum mubah itu digugat banyak ulama juga. Mergo ismamin mubahin ila wa yatahaqqaqu bihi tarku haramim ma. Falyazamu minas sukun tarkul qatli wa minas sukut tarkul qadar. Wong nglakoni mubah mesti ninggal maksiat. Padahal ninggal maksiat ku wajib, berarti fi'lul mubah wajib. Wis anggap ae nek ana wong turu berarti aja muni hadza tarokal aurat, tapi hadza tarokal maksiat. Paham ya? Tapi kok nak wae blojo kok turu hadza tarokal wajibat. Iku sing mari perkara iku. Tapi barokahnya usul fikih itu kalau nate nggih nglepas jenazah wong awam. Pegawaiane ndelok TV jenenge wong awam. Niku kula puji sampai bojone nangis. Niki tiyang sae. Sak roh kula angger bengi ndelok sinetron Angling Darmo. Badhe ngoten nggih teng omah terus sak roh kula nggih sering tukaran mbek bojone ini tiyang sae. Mergo dulu Angling Darmo berarti gak mau oleh niklab, gak boleh nggon maksiat. Tukaran mbek bojone berarti terol karisir, wis ngerti nak tukaran mbek tangga rapi, as tukaran mbek bojo wae. Anggap itu kearifan. Napa? Bojone kok nangis, Gus barang elek kok barani apik, lho apik tenan.
Bojo kula nak nang omah delok TV turu, Lah misale nang dalan-dalan ke malah piye? Ya wis makome ora wali wis ngono iku sampe. Jadi Imam Sawi itu cara pandang seperti itu. Muttaqin itu wong sing wedi. Berarti wong wedi iku piye? Wong maksiat telah wong mukmin iku wis berhasil ngeduwi akbahal maasi yaiku kufur. Wis nglakoni azamat taat utawa azamal makmurat ngene iku iman. Terus mulane ngaji ku sing khatam ben ngerti. Dadi wong turu ya bener elek wong kok turu. Tapi ya anggap ae ninggal napa? Maksiat. Itu didokumentasi oleh pakar-pakar usul fikih. Ini wa izma min mubahin illa wa yatahaqqaqu bihi tarku haramim. Anda ada mubah kecuali ketika Anda lakukan saat itu berarti Anda ninggal maksiat. Wis makome ngono. Ya makome kita itu ora usah memaksakan. Itu hebat Imam Ghazali. Beliau punya bab mizahun Nabi, guyon-guyonane Kanjeng Nabi. Ketika Nabi rileks, Nabi gak sering ke masjid terus sahabat guyu-guyu takoi. Kena apa guyu? Nak khudu fi amril jahiliyah. Kita mengenang zaman apa? Jahiliyah aku kecil-kecilkan. Iku lo anak bisa tau mbok senengi kowe. Iki antara kecil-kecilkan mek kanca-kancane. Terus fayat hak mimanat hak. Nabi akhirnya ge melok kucing. Iku coba arani sahabat kok guyon terus wiridane kapan? Terus melok torekoh kapan? Iku sadiriyah ta anak sabadiyah. Ya ora usah ngono. Kok iku delok iku kabeh tarokul maksiat. Terus kula suwun ngaji ku penting karena keluarga sini masyhur ma'ruf bil ilm. Mana kula niku sering rembukan mbek Mas Nadib pondok-pondok teng Kudus. Niku kan riyen buyut kula nu tesih lahir teng Kudus. Mbah Salim misanan kalian Mbah Kula nggih teng Pondok Damaran niku. Riyen niku Raden Asnawi nggih nate manggen mriku, Mbak Arwani, Kiai Fauzan, Nabaipun, Mbah Pak. Niku teng mriku beberapa catatan Mbah Hasim Nasan Khotian niku kathah tulisane Mbah Hasim Asari. Ketika surat-suratan mbek buyut kula. Lane Endo Kudus sepuh ngantos sakniki wonten slip bayar nak ana muktamar 10 sen tulisane. Zaman tesih niku mulane Pak Said Akil nggih nate rawuh teng mriku ndelok. Dadi riyen NU riyen ku identik baran kak bahwa muntazimun. Jenenge mutiara kamu rangkai ya apik tapi wale sayang kusu qadron ghairu muntazimi. Ketika tidak beraturan jenenge mutiara ya tetap mutiara, tidak ngurangi kualitas mutiara. Kok mulane kiai-kiai iku ya sapike koyo kula Mas Nadif ngeten iki. Kula sering diskusi mbek rektor, mbek doktor, mbek profesor. Pak Bah, saya enggak suka dat NU itu enggak disiplin, enggak tertib. Suripe ra jelas. Terus tak jawab gini. Andai kan sistem kiai itu kayak kampus ribet, misalnya orang mau belajar haid menstruasi harus daftar dulu. Nanti tahu penjelasan haid nunggu setelah semester berapa. Fahamnya yang ngenteni pas mata pelajaran itu. Lah terus salate iku kapan? Tapi baru kayak ra jelas, ketemu ning pasar takok, ketemu ning dalan takok, jelas endi? Jelas kiai Bapak. Jadi umat Nabi sing jelas ya apik, sing ra jelas ya apik. Lho coba misalnya sistem kurikulum manut kampus kabeh terus ana wong ape salat rong paham carane salat, takoke ngenteni jam buka pendidikan. Ya ribet kan? Lho kula bolak-balik cerita, kula nutang pasar ketemu tiang. Gus badhe sowan ape apa? Badhe tanglet ngeten ning kene saiki. Akhirnya takok tak jawab saat itu juga. Kesannya kan tidak sopan, mau takok kiai kok pas neng pasar. Mulane Imam Bukhari ku rapati cocok dengan Imam Malik di bab. Imam Malik tuh kalau ada orang tanya teng dalam, beliau mandi dulu, terus lagi oleh takok. Ini gua jenengan pas nih. Gua rodok golek-golek jawaban bareng. Nah Imam Malik bukan karena itu, memang ingin menghormati ilmu, ingin menghormati. Tapi Imam Bukhari punya judul gini, kalau masih ingat, Babul Fatya Fitorik. Bab fatwa yang tengah dalan. Babul futya fitorik. Bab fatwa di tengah nopo jalan. Niku Nabi nate jalan-jalan. Kalian imro'atun min khosam. Nggih, imro'atun apa? Niku Nabi badhe haji. Jelas tentang perjalanan. Niku imro'atun min khosam tangklet. Ya Rasulullah, inna faridatahu ala ibadihi atrokat abi syekhon kabiron. Musdarane apal kitab, jadi kalau bahasa Arab deh. Sayang ya Rasulullah, ketika ada aturan wajib haji, bapak kula pun kadung tuwek. La yasbutu ala rohilah, betul saged numpak kendaraan. Apa aku juan dua pasal boleh haji?
menghajikan Mas. Terus jawab Rasulullah, kalau bapakmu diutang kowe sing nyaur terbayarkan enggak? Ya terbayar ya. Kula nu mboten sombong. Sering ditahu telepon saking pundi. Gus ngapunten Gus. Ya sing kok sik aku lagi sibuk. Sing takok mun teng omah Gus. Kula niku kiai. Mesti dekne mlebu kamar mau apa nelpon kula, sing takok wis ning ruang tamu. Isin Gus nek ketok goblok kula niku kiai. Akhirnya kula jawab, "Pun Gus diangem pun mulai." Ini wonten salam tempel tak pek Gus lho. Jadi kula niku wis kadung barokah lah urip. Dadi kula niku nyafaati tiyang kathah. Jadi kula cerita atas ilmu sosial itu gak ada batasannya. Mulane teng Uzbek kula sering diceritani, nak bar salat ya ana sing mlayu, ana sing tengok-tengok. Sing tengok-tengok nggih monggo wiridan, sing mlayu wiling-wilingan jan wiridan ora wajib nggih monggo mawon. Kados teng pondok sarang nggih ngoten. Gerbah mun bar salam wis separuh bubar, separuh wiridan. Teng Lirboyo nggih ngoten. Umume pondok-pondok nggih ngoten. Mergo nak tengok-tengok kabeh wong sunat kok koyo wajib, bubar kabeh, santri jak wiridan kok gak gelem. Yes, pokoke yes ngono iku dadi kiai ini ya ati gede. Kiai ini gak hati gede ora tersinggung. Santri jak wiridan kok melayu. Santriku pinter wis ngerti ra wajib. Bubar. Lho nggih sampean delok teng Sulam Taufik, termasuk kriminal besar apa? Ijabu malam wajib, wajibna barang sing ora wajib. Terus boten maksud kula niku ben kabeh iku saleh ngoten sing wiridan nggih saleh. Sing boten wiridan langsung melayu nggih saleh. Dadi ora usah dituduh sing ora wiridan niku mboten usah ngoten. Islam itu luas. Mana ini terakhir kalau cerita ya Nabi pas ngaji wonten pemuda sing beto cangkul ngliwati Nabi. Terus kata sahabat-sahabat celaka betul pemuda itu ada Nabi ngaji ndak ikut. Terus jawab Nabi nopo kalau dia kerja nyari nafkah untuk keluarganya itu juga ajaranku. Jadi Nabi legowo ora kok ajarane Nabi kabeh wong ngaji ya ndak sing golek nafkah juga ngaji. Iku ajaranku. Ojo bae hamban seneng Kanjeng Nabi terus sing ra teko ning maulid ra seneng Nabi. Mungkin lagi nyusui anaknya, mungkin lagi ngrumat mbahnya. Iku kabeh ya ajarane Kanjeng Nabi. Zaman harus legowo. Coba pakai kiai ora ngaji berarti ora seneng kiai. Ya ora usah ngono ajarane kiai ngrumat mboke. Lah saiki lagi ngrumat mboke. Salahe wae ngrumat mbok jak ngaji. Mbok yo kiai ku evaluasi cuma mentang-mentang. Maksudnya sing biasa, maksudnya baca dengan ranah ilmu. Saya ulang lagi baca dengan ranah nopo? Ilmu kayak Mbah Hasyim. Beliau itu ngaramkan kentong, tapi ya hormat sama yang pakai kentong. Ya, akhirnya karangan kula gak ada dua-duanya itu. Nopo jeneng Al-Jasus Antahrimin nopo Nakus sama Hazur Ru'us. Itu dulu ya dua beliau itu kalau ketemu ya gejol-gejolokan. Misalnya sama tak kita bedai, cara kula dadi Mbah Hasyim. Kula sakjane secara pribadi setuju Mbah Hasyim. Kula secara pribadi setuju Mbah Hasyim. Setuju kula ngeten. Kamu mau kalimah adzan terganti kentong. Adzan itu kalimah thayyibah diganti kentong sing koyo pos kampling. Kowe gelem kalimah thayyibah penggantinya iku kentong. Nah delok ngono bener Mbah Hasyim, tapi nek diwalik mboten pengganti. Jadi peringatan Nabi ono adzan ben fokus ngrungokno. Muga niku mboten pengganti niku mukadimah. Ribet kan? Napa? Ribet. Mane kula bola-balik matur, logik sampean nak ingin alim ngeten nggih, maca Khilyatul Auliya niku debate wali mbek wali. Niku yo lucu-lucu. Ana wali kepen ketemu kancane padha wali ini, Sufyan Ats-Tsauri bener. Aku kangen mbek kowe wali kok nyis ketemu. Bareng ketemu nangis padha nangis. Lho kowe kok nangis kenapa? Gara-gara kamu ketemu kowe aku atazayyanu liliko. Aku akhirnya tazayyun lil khalqi, ketemu kowe kan kudu ketok alim, ketok bener. Akhirnya tazayyun lil khalqi. Sing biasane eling pangeran saiki pencitraan, padha nangise kesemper. Ora ketemu, wong ora seneng ketemu wong alim. Tapi kok ketemu wong kok seneng makhluk, ribet kan? Lah kira wali ora ora rasane maksudnya. Ruwet kan? Saiki yo wis ruwet. Kula bolak-balik matur dhisik sahabat ya ana sing sange senenge Nabi sering sowan. Ya ana sange senenge gak wani sowan. Go sowan iku ganggu. Wong Nabi itu privasi. Tapi seneng kok ora tahu. Sowan, seneng kok ganggu. Ya jajal milih ndi. Ayo milih ndi. Seneng kok ora tau sowan yo keliru. Seneng kok ganggu. Milih ndi.
Nah, kalau balik cerita tentang Khilya kalau akeh cerita, ono wali itu soft awal itu dadi wali, kesaingan si soft guri dadi wali. Ya rada mangkel sing wali kok soft awal itu. Kowe kok iso wali, mbok guri, aku ora pantes, aku wae kok nggak ngarep. Jadi kok guri krana tawadhuke ora krana ngawur kok kowe iku gak dene saking tawadhuke. Oh, sawangane kok sok-sokan wani-sokan pangeran kok ngarep. Jadi didorong oleh tawadhunya beliau milih soft. Lah kowe nak pertanyaannya dibalik, wong bronto pangeran kok guri, jen bronto ya wani kok ngarep. Nak dibalik ngono ya bener sing ngarep. Tapi nak dibalik, oh kok ya wis kenal banget ta kok wani ribet kan. Ya wis nek ribet ngono iku ya wis fal istifta ala qalbi istafti qalbi tako atimu di konsensus publik itu enggak berlaku. Konsensus publik itu tidak berlaku. Lho kula nu gak ada pondok, kula nu makmum mulai kiai nganti sakniki. Karena rata-rata kiai wis dadi imam. Berhubung rata-rata kiai dadi imam, kula dadi makmum. Andai kan semua kiai jadi makmum saya jadi imam. Guiling-ilingan hadis ora mau ya umul qauma aqra'uhum li kitabillah fa in kanu fil qiraati sawa fa afqahuhum fa in kanu fil fiqhi sawa fa aksanuhum sampai sak teruse. Tapi ya ono hadis solfu qalba kulli barin wa fa jirin. Lah nek misale kabeh nglakoni golek imam ideal, terus anggere ape salat tak nyeleksi sik. Misale kok ambek Gus Natib, tuwa di pernah tuwa Gus Natib. Muhafadzah akeh di. Wah ya ribet kan? Terakhir ukurane wa imamau qaumin wa hum lahu radun. Sing imami sing paling disenengi publik, ae polling sik. Oh. Dadi dites sik afqahuhum. Tahu ngaji apa Gus takrib? Aku Wahab. Terus ndekne gak trimo, aku muhajab. Wah, aku majmuk misalnya ini. Wah, aku nih Al-Azhar. Ya ribet kan. Baru adu nasab. Baru adu nasab, adu terakhir itu ukurannya itu wa imamu qaumin wa hum lahu radun. Konsensus. Polling. Ayo, ya ribet. Bojone paling ayudi ya. Lah, bojone paling ayudi barang. Yo akhirnya kabeh kiai wis nganggo sallu khalfa mangkola la ilaha illallah sallu khalfa kulli barin. Wajirin ya sudah akhirnya kiai-kiai beberapa kiai yang mencontohi banyak ulama di Mekah ya senangannya jadi makmum. Pian bapak kula sering jadi makmum, Mbah Mun sepuh-sepuh sering jadi makmum. Itu menjaga konstitusi fikih. Monggo lah kalau imam terbaik ya sadone lah imam itu terbaik. Tapi kalau semuanya begini pasti akan dikira itu syarat sah. Harus ada model tandingan yaitu yang terbaik jadi makmum. Paham ya? Andai kan semuanya Rian Jabir ki ngoten. Jabir bin Abdillah nate teng masjid, sampean delok tengene bab salat. Ngangge pakaian kados Mas Nazif kan. Bareng tok masjid dicoplok. Dicoplok ditemplekno candelan masjid. Terus salat mau sarongan tok dan akidan torofahu ala atiki. Jadi sarong sitok terus dicancangno teng pundi? Gulune. Beliau dikomentari tabiin, ini sahabat Rasulullah salat kok model seperti ini. Terus jawab Jabir liyaroni ahmak misluk. Ben wong roh nak syarat saya sholat itu ora kudu seideal ini. Lho andai kan tidak ada Jabir, maka akan dikira seperti itu syarat sah. Lha iku jenenge jaga konstitusi ilmu. Kula nu cara ora wedi Mas Nadif, kadang-kadang kepen ra kunut. Ben ngerti nak mazhab liya iku ya ora kunut, Abu Hanifah atau kunut. Tapi kok darani NU, ya ribet kan? Roy Surya orang kunut. Tapi kula nu nak sering makmum tiyang sing mboten kunut nggih tak jarak, Mas. Kula nak ndelok wong ra kunut mboten kula darani Muhammadiyah, mazhab Hanafi. Nak sing kunut mazhab Syafi'i. Jadi orang tuh harus ada menjaga konstitusi nopo ilmu. Nah gak habis gitu. Ya kula bolak-balik nyontokno, kabeh sahabat itu tofu musyatan, kabeh tawaf ku mlaku. Nabi malah tofaro giban. Andai kan Nabi ikut masyian, maka melaku darani syarat saya tawaf. Baru kaya Nabi rokiban, wong ngerti syarat saya tawaf ra kudu mlaku oleh rokiban. Akhirnya sing sepuh-sepuh iso nganggo kursi roda dan sebagainya. Itu jenenge penjaga konstitusi ilmu. Dan itu dibutuhkan baca banyak. Dan itu harus ditulis. Ahli konsultasi ilmu. Mau ora apa-apa wis. Nah, kalau rasa nulis wis terkenal Mas Rantoro. Maksudnya ini mboten niat sombong cerita. Wong Quran kabeh ilmu ketahuilah
Eleng-eleng ya tadi niki terakhir wa apalo hadis ni kuntu kanzan makhfiyan fa aradtu an u'rafa fa khalaqtul khalqa liya'rifuni. Jadi aku ora usah gawe makhluk ya pangeran dewe Allah Ta'ala. Tapi aku pangeran kurang ono sing kenal aku. Pangeran terus gawe makhluk supaya kenal. Sampeyan delok teng tafsir Munir beberapa tafsir ning gone tafsire wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ay illa liya'rifun. Mergo sing darani ibadah nyembah Allah iso nyembah nak ngerti. Mosok ke nyembah Allah terus gak ngerti Allah ku sapa kan ya lucu. Jadi awalul ibadah al ma'rifah. Mulane kitab ahli sunnah darani awalul wajibin alal insani ma'rifatu. Mergo wong ora iso nyembah Allah tanpa didhawuhi ma'rifah. Terus ana sing rada kurang penggawean muni ma'rifah iku dimulai nazar, akhirnya muni nazar. Tapi jare sitok nazar tok iku urung iso darani awalul wajibat. Sing mulai awal iku ma'rifat. Ya sesak uni-unimu lah, pokoke ngono. Pokoke ku ngono. Ya dados wau dawuh Mas Nadib jarene sedekah riya, kula riya sing kula dukung pancen ben wong doro kabeh nek Mas Nadib masa sawangane ngene ya peduli yatim piatu. Tanpa dimaklumatkan wong ya ora roh. Lah nek ora roh ora dinut. Dados tengene muin kan jelas. Jika kamu selamat dari riya, sebaiknya ibadah dipertontonkan supaya jadi panutan. Sama delok teng hadis-hadis Nabi nak mulang salat, ya Rasulullah kalau warai salat ning kene 3 dina makmum aku. Bareng makmum bareng pundi salat sing bener? Ya pokoke sallu kama raaitumuni. Usul, ya wis salat. Semua wingi delok aku piye ngono ya iku salate sing. Dadi sakjane tapi nak sampean salat delok aku Mas Nadi ya ribet kan? Salate kukur-kukur delok HP ya ribet. Ya. Nabi haji kayak ngoten. Nabi haji memaklumatkan diri, khudzu anni manasikakum khudzu anni. Akhirnya kuwabe melongok delok Nabi. Carane tawaf ngene, carane sa'i ngene. Intinya semua ibadah oleh ahlinya itu dipertontonkan supaya jadi master. Lan kalau nak maca kitab nggih beto Wahab, beto Sarai, misalnya kalau mulang Ihya nggih beto Ithaf. Wong ben roh nak aku pinter baru kayak Ithaf. Dia tak omongno nak Mbah Mun maca ngene, nak Mbah Zubair iki maknane ngene. Sakjane aku dhewe cara kepengin milih iku tak waca ngene. Rofa tak waca jar ben ketok variasi tapi ora oleh ngono iku ora oleh. Nek wae rofa yo rofa. Dadi kudu ben wong ro nang ngaji ithaf apa ikhya pantes-pantese nganggo ithaf. Nang ngaji muin yo nggo ana. Aja pinter-pinteran nggo muin jebule kliru kabeh. Utawa sawangane iso maca muin njuk tolong ana tapi ben sawangane cerdas ana dak kok kamar dekne maca. Ora usah ngono. Wong roh kabeh ana tanpa muin apa muin tanpa ana ora ngarep bener tak jamin wis. Wes aku pinter sudul langit, nak maca muin tanpa anak tak jamin salah. Bulet ra karuan. Kulo nek kecelok wong pinter maca muin dhewean yo mriyang tenan iki. Piye, Pak? Jebule bareng tak waca ning anak iku yo gayane nyarai tapi men gugat. Perkara nggih domire ku ruwet, apa? Nggih domire ku napa? Ruwet. Fakanal awal musannaf ayaqula kadza. Seperti domir iki balik ning kene la kama yuhimu soniuh Jadi memang mana orang sing cerita, sing aran muin walim ta ora? Alim. Lah nek ngarang kok bulet. Lho ciri utama wong alim ku bulet lho. Dalam jadab. Taware jadaran wong alim. Sampeyan misale dadi wong alim mesti tersiksa. Babus sholati, mesti yang alim nak maca ping pindho babus sholati. Terus dibaleni nek babun as-sholatu. Mergo nak dimaknani babus sholati, pintune salat. Lah iya pintune salat iku opo? Ribet kan? Mulane sing maca babun hada babun as-sholatu iki nerangno salat. Mergo langsung babus sholati pintune salat. Pintune opo? Tapi akhirnya ana sing tengah-tengah babus sholati babu bayanis salat. Iku mbok mudhof. Ruwet. Nak wong ra alim kan enak, soante. Isane yo muk sitok iku sebab. Mulane kula kadang ngirim yo goblok urip kok penake ngono maksud. Mergo nak wong alim ku kakean napa pertimbangane ku keruweten napa? Di mutadak ta khobar ta mutadak sing mahdhuf. Karena apa ya? Kula nu kan sering mau tafsir. Iku nak wong alim nak kula gadah kitab Muskilul I'rabil Quran. Niku tak pikir kan wis masyhur ning ahli sunnah wa khalaqakum wa ma ta'malun wa malan gawe ing perkara tak maluna kang nglakoni sira kabeh. Umume kan ngoten. Allah menciptakan kalian dan apa yang kalian kerjakan. Yo ana ulama sing usil. Ini karena fi ma'rum didzammi mengkritik
asnam sing la takhluqu syai'an. Nah, maknane ngene. Wa wa khalaqakum wa ma ta'malun. Yang kamu ciptakan apa? Batinku kok tambah bingung ya. Ketoke kok tambah pinter. Kula mau tafsir kan kadang-kadang kita tambah bingung. Mergo apa nyalahno iki kok ya luwih keren. Apa anut iki kok sawangane wis ora umum. Akhirnya sing mbok goblok terus sing umum melok sing umum-umum ae to. Melok sing napa? Umum-umum ae. Mboten niki cerita kadung darani pinter. Kula niki nerusno dawuhe Mbah Mujib. Kula gadah kitab namine Kitabul Waqfi, karangane Sayyid Hadi Asgaf. Niku beliau ngendikan wong sing iso wakaf 6 dakhalal jannah. Mau wakaf 6. Ada wakaf-wakaf yang kalau kamu salah itu kriminal besar. Dan kalau wasol juga kriminal besar, harus benar. Dan yang paling asik dari cerita itu apa? Kowe iku ora usah nakwil tentang Nabi Yusuf be Zulaikha, iku ora perlu ditakwil, mau cukup kowe bener waqafe. Selama ini kan selalu kita takwil mimbabi hasanatil abrar sayyatul muqarrab. Tapi nak cara Sayyid Hadi Asgaf niku kamu tidak perlu pakai solusi itu. Misalnya ngaten Nabi Yusuf kan digoda Zulaikha jenenge wong lanang ya rada piye greget kan. Zulaikha wayu setengah baya piye ngono. Jenenge Nabi Yusuf wong lanang normal ya rada piye. Akhirnya ditakwil. Ditakwil piye lho, ruwet. Tapi nak Sayyid Hadi Asgaf oleh maca ngeten, walaqad hammat bih waqaf. Dadi Zulaikha bener-bener ngempet seneng Yusuf, yo goda tenan. Waqaf terus wa hamma biha iku laula arra'a burhana rabb. Yusuf yo hamma tapi laula an ra'a andekan tidak melihat. Laula kan imtinaiyah. Berarti berhubung ra'a burhana rabbi yo lam yuhimma atau lam yahumma. Pokoke walhasil Yusuf ora salah blas kaya laula zaitun la akramtuka. Umpama ora ana Zaid aku mulyakno kowe. Berhubung ana Zaid gak sida mulyakno. Berhubung Yusuf ra'a burhana rabbi yo ora sida hamma. Lho kok mbok takwil lha opo? Ora ono. Mau barokah wakaf, mulane bareng ngaji iki ya ana wakaf walaqad hammat bi wakaf. Terus wa hamma biha laula arra'a burhana. Iku dakhalal jannah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.